Oh, kowe malah cengengesan. Lah ning lho sing demong ki. Cakepane ora cetha kok. Iya. Ning lho sing demong ki umi jarene tilasan malah jos ngono. Alasan. Alasan. Tilase sapa? Mbah, aku cakepane ora cetha kok. Iya. Goleke sinden. Wah. Alasan. Alasan. Tilase sapa? Wong iki bawane iki lho. Kleru, duk kuwi. Aku seneng sing kuwi kok. Cah nekat kok nggih. Udu kuwi ben. Iya, ya iki termasuk sing iku kabeh kudu nembang lho, Gong. Heeh. Sapa sing ora gelem dandemi aja. Wong kuwi kok dandemi ora. Wah, jan. Kae jane iki nek pendopone iki jembarke sithik, sing kono dikeramik pepetke tembok, sing kono dikeramik pepetke tembok iso pas gamelane wutuh lho. Mbok matke kae, kono wis tak kedhuke. Oh, ngopo? Tak mendem yoga. Jahat no. Ben anggere ana sing ngayal terus buntel wae. Kok buntel wae? Ban kae terus glundung kae kono. Upamane sing bonang ngayal lu glundunge kono takoni mbok keluargaku nang ndi mbok ora ora. Ngono. Wah kejem kuwi jenenge ora. Sapa sing ayah? Ana sing malah usul aku gelem diglundunge kono ning aku nek nang kono nek cokekan mung ijen goleke sinden. Wah. Bagong wayang wong sing pinter golek tilasan alasan Sritenan nang pasir pinter golek tilasan alasan Tilase sapa? mbah aku cakepane ora cetha kok iya oh kowe malah cengengesan Lah ning lho sing demong ki umi jarene tilasan malah jos ngono. Kae iki ora sanggo butuh dhewe dengkulmu mlacat. Ayo Tin. Ya, wah, ayo saya lemu tenan katene. Anggere tak mati kok awake saya mblegak. Heeh. Niki beteke tandinge cilik-cilik ayo. Ya ora kok. Gegere wis kaya wit lho. Maksude? Iso nggo cekelan. Ha iya. Mengarep nyekeli. Muar menek wae iki ora. Kayane pengku kae. Ha iya. Kangge bawa mboten. Lali janjine diaturake ngagem bawa. Rasa kesusu iki wektune 3 jam. Oh iya. Ki. Dina Minggu. Lali janjine. Ah iya. Aku kok gembira lho kok. Udu. Napa to, Pak? Aku kok dina Minggu, Mas. Aku nang gembira luka. Ora aku iki cakemane dhewe-dhewe kok. Aku dadi bener apa ora ngoten lho, Pak. Ah ya aku ki ya bingung lho. Kowe takon nyanyi lali janjine kok malah dina Minggu ayo Mas nang bira luka. Titi niku. Ah udu kok Kong. Iki bawane iki lho. Kleru, duk kuwi. Aku seneng sing kuwi kok. Cah nekat kok nggih. Udu kuwi ben. Kang tak anti limune dinemune limune ku glogok sengelmu kuwi apa
Iya, ya iki termasuk sing di-request karo UST, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Ika, Mbak Tiwi. Iku kabeh kudu nembang lho, Gong. Heeh. Sapa sing ora gelem tantemi aja. Oh, gitu kok tantemi ora. Kae jane iki nek pendopone iki jembarke sithik sing kono di keramik pepetke tembok, sing kono di keramik pepetke tembok iso pas gamelane wutu lho. Mbok matke kae, kono wis tak kedhuke. Oh ngopo? Tak mendem yoga. Jahat no. Ben anggere ana sing ngayal terus buntel wae. Kok buntel wae? Ban kae terus glundung kae kono. Upamane sing bonang ngayal lu glundunge kono takoni mbok keluargaku nang ndi mbok ora ora. Ngono. Wah kejem kuwi jenenge ora. Sapa sing ayah? Ana sing malah usul aku gelem diglundunge kono ning aku nek nang kono nek cokekan mung ijen goleke sinden. Wah. Bagong wayang wong sing Anane pijerasa maya pinter golek tilasan alasan tilase sapa? Mbah aku cakepane ora cetha kok. Iya. Oh, kowe malah cengengesan, Dik. Lah ning lho sing demong ki muni jarene tilasan malah jos ngono. Oke iki ora usah tilasan, tuwekane gelem. Aku krungu kan dadi meneng wae, tak rungokke sapa ta ngono. sing penting sing iso mliyung. Pinter golek alasan. Alah, ana sing muni alah. Sapa? Embuh kae penonton jabane muni alah. Pinter golek alasan. Alah. Oh, si Galang. Ngandar-andar angen dukur. Aku wis ora tanda-tanda sing arep tak pendem itu. Sinten? Iki mau kok cancane kok ning nong nong nong. Sing endi ya? Ayo sing jeneng penabuh iki nek kadang kala ngebleng iki ya nabuh iki ya iso luput pinter kaya apa. Jangan ngacung nah. Tak kira wis ra iso ngacung. Wah nek kuwi wis wah. Heeh. Kuwi ora lupute bakal tak pendem. Iya. Cancane nan nang. Edan tenan. Piye warga laras ki kurang kondang piye to wis. Ora ning ayo Jakarta ning
Jawa Tengah wis jenenge ngedap-edapi kok. Lali janjine kok ning nang nang nang. Wah, setrum jase. Kenteni tekek mboten. Ngenteni. Lorak iki. Heeh. Terus piye? Nek wis tuwek isi apa? Apa? Tekek lorek. Tekak lorek ndase ireng. Tekak lorek ndase ireng arep wis tuwek. Waduh. Ngelingi sing biyen ya, Gong. Suwe banget ora krungu tekak lorek, ora entuk pentas. Ah iya. Neng tetep tekak lorek. Ah iya. Ku tetep kudu dadi semboyane awake dhewe, Truk. Iya. Heeh. Nama ta Nek semboyan. nganti ora iso tekak lorek. Uripmu musprotan kok guna. Buang kalen ya. Guang kalen. Gua abrak apa? Gleleng kaya ngapa? Nek ora iso tekek lorek, nggo ngapa? Wong ki semboyane nganggo semboyanku. Piye? Aku ki arep kere ning sombong. Lho. Abi iki kere kok sombong. Weh lah ngono kudu semboyan kudu kaya kudu gleleng. Iya, iya. Yo. Jan-jan. Wah, yo, wah, semangate luar biasa kanca-kanca. Ya, perlu ditiru. Heeh. Apa nek semangat nek tabuhane aja ya, Tru. Iya. Aku upama weruh sing ngumpul tak pendeliki terus kok, Tru. Heeh. Ken mau usul terus e. Ada ketok trembelane kok. Iya ora apa-apa. Cilik lho padahal nih. Hah? Cilik. Ah cilik ning tekek lorek kaya. Ya mangga. Jan-jane kowe ning Matur nuwun, Mbak Tati Lestari Andayani sing kendang jaipong ya mempengi Raja Mak ya, Tru. Ah iya. Jumbuh karo Agustus iki memperingati hari kemerdekaan kudu mempeng. Iya, pancen ya kudu ngono. Mempeng sak keluarga dijak kabeh. Ah iya. Warning ki warning ora wajib ditiru iki. Ah iya. Ah saiki tok bayange nek wiyaga semene tok keluargane dijak kabeh piye? Nek le cukup nggone iki cukup. Ah iya. Segane. Ah iya. Edanan. Ya ora apa-apa to, Gong iki. Wong ya ora maem kok. Ada so trembelane iki ora terbelo. Ya, saiki ana sing nyuwun mau gubuk asmara. Wah, lah iki. Ini ora diaturake karo Mbak Ika Suhesti wis ora. Ya, Ik. Mumpung ayu ora ana, Ik. Ya, Ik. Ben. Tak siarke kok jane. Ya. Nek ayu ora ana terus napa, Pak? Wah, ana penggemarmu sing edapi-edapi e. Iya. Sinten? Ambo aku ora wani nyebutke jeneng. Mesti dilemparke wong liya ta. Ah iya. Golek slamet ya. Ciri kok kuwi dasare. Potong ra tau wis. Tak sawang-sawang suwe-suwe kaya mandra. Ha iya.
Ayo bawani iki ya. Apa kok tiba elek. Mandra. Nyingkar nyingkur. Ya. Enak. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen mutan Lanangan, lelayangan. lelampahan Lampan kang kaiksi. kang Wuri. wuri Asna tulus. tresno tulus nadyan nengku Tak. buk as mara Sune ora apal, kuwi rasa sok nyaut-nyaut. Iki rampung terus yen liwat aku kelingan bukane celuk, ora terus tok tuntak. Ah mau lali janjine ya ngono e. Lho, beda lali janjine karo Gubuk Asmara iki garape beda. Pukul ya, Tru. Aja. Aja main pukul ora. Nek akon siap aku. Ora. Yo. Yen liwat aku kelingan. Ya, mangga. Engko terus lagi tibane dangdut. Oh, ngono, Tru. Iya, Reng. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku leren ning cakak gabah tulisan bareno apa tondo Dah. Anakku ono ora iki? Juga ono iket le, liyane perih banget. Sritenan Dah. Anakku ono ora iki? Juga ono iket le, liyane perih banget pisan bathuke bapak iki wis. Nek ora ganti cilaka iki mah mumet. Iya. Sing lobok.
Ukuran kenceng banget iketku terus. Iya. Ora tau tanggo kok dadi mengkeret apa iki. Apa-apa kene ora tau dienggo ki mengkeret. Iket ki mesti ngencengi ya, Tru. Iya. Mumpung lagune isih mlaku ah. Jan celeng-celengan ning endas. Iya. Wah, ya ana efek sing ora apik ya, Tru. Ah iya. Edan. Mongko biasane pas e. Lebokno genthong sik cukup ora? Apa ndasmu iki sak genthong apa? Aduh, Jan. Nang bathukne cenut-cenut ngono terus nek iket sesak ki. Oh iya to? Iya. Ning apike dipertahanke nganti rampung kok ndak ana apa jenenge gugontuhon sing ora apik. Aming ganti iket ndak apik. Hubungane apa? Wong kok seneng, wong kok kaya panda dihubung-hubungke. Iki mau wis dheleke lho, dipertahanke, dikuat-kuatke ora ngono sing ora. Ya, terus
saka Mbak Ika Suhesti ngaturake gubuk asmara. Iya, Kang Gareng. Ora sembrono terus ora iya. Wah, nyenengke pokoke. Mau welinge Pak Abiji Janaka ya wis kepareng pokoke digawe sing sak gayeng-gayenge. Iki wis luar biasa. Wo. Biasane nyenyet kae. Iku rame banget iki terus. Iya. Ha iki nek upama pentas ento nang njaba ana tak prediksi kira-kira penonton ki 25.000 orang. Waduh. Oh iya. Sepelekke lakon anyar. Oh. Wes seragam yoga anyar. Debok anyar. Ha iya. Ora gleleng. Ha iya. Ora. Ya diteruske tetembangan sing urung iso diaturake saka Rama-Rama mau ngaturake mawar biru terus ning nek mawar biru ki ning nggon gamelan ra patek gathuk nek pelok gathuk rek. Lho. Tumete sing waspaku wah angel tumete sing waspaku wis nek ora cocok ora usah digoleki malah do jiji-loro diganti wae mawar kuning. Wah, padha le mawar ya rek ayak. Mawar biru karo mawar kuning ki isih salingkup kok, Tru. Heeh. Isih tegese isih tangga. Ha iya, ora apa. Mawar kuning malah kepenak. Ayo, sapa sing urung kepareng maju? Mbak Tiwi. Mangga. Mawar kuning. Ya. Yo. Napa lho? Ayo Dumeh. Kuru dhewe kok ngadeg kok tur kledek. Kurang mangan, kurang kaling. Ha iya. Mboten seksi nggih. Hah? Wah, ngono kuwi tergantung kok. Oh, tergantung dari mana memandang. Ana sing seneng lemu, ya. Ana sing seneng kuru, ya. Ana sing seneng tuwa. Ha iya. Dadi rasa dadak rumangsa rumangsa terus itu rasa ora cara akeh peragaan busana kae apa jenenge peragawati malah lemu sithik wis bingung le ngorokke. Heeh. Nganti awake balunge do ketokne ya nyatane akeh sing do ngarani apik. Iya. Ngono ya, Kang. Oh, lemu ya ora kalah seksi. Iya. Lemu nek nyandang apik, iya. Mesti ya disawang ya kepenak. Iya. Ah wis lemu trobo, ayo wis. Ora ana ututane blas. Ha iya. Lemu nganggo daster wae. Suwek tur luwuk. Ha iya. Wes, tatin banget pokok. Nah. Ya ora kaya senengane. Ya. Nana. Mawar kuning kok mengar mawar biru terus aku. Iya. Nek mawar merah we gampang terus. Heeh. Sekuntu mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam-malam itu. Wah, piye? Kanca-kanca langsung iso ngiringi ta? Aca cerdas kok. Nganti uteke metu mripat. Kuwi blobok kok ya. Jijik kok. Aku diwarahi kok. Ayo gak dibukani ndak salah wektune ngoyak. Isih suwe iki. Ejek suwe, ejek. Egek suwe. Ayo. Yo monggo.
dhuwur bliro lho. Ya. Ana kudu tetep apa jenenge konsentrasi kanggo swara kuwi. Ya. Nene delangkung. Anggere rada dhuwur, kowe rada dhuwur kok rada ngunggahi sithik. Ah iya. Ayo kesuwen le. Momong anak. Kono sing mandhet. Ayo. Ayo karang. Mula kudu tetep dilatih, swara ki tetep dilatih. Pesinden ki tetep kewajibane kaya penyanyi. Swara ki dadi sandang pangan. Iki garis bawahi, swara ki dadi sandang pangan. Mula nang kamar mandi ya arep lagi adus kae ya nembang. Ana gubuk asmara. Iya. Nang mlebu kamar mandi meneh ngolah swara meneh, nembang. Heeh, lali janjine. Iya. Kok mlebu kamar mandi meneh bleng nembang, lali sabunan. Ha iya. Dadi swara ki tetep terjaga. Pancen bener mangkono. Heeh. Karang ya sing jeneng wong ki anggere bar babaran ki mesti ana wawan, Tru. Iya. Nan kuwi merga nguwatake jabang bayi ki ora kaya mula diarani apa? Perang apa jenenge? Perang sabil. Iya. Ibu ki pancen ya abot tenan, ngeden sak kayang-kayange. Iya. Kok mesti ana wawan, kadang kala suarane terus dadi groyok, suarane terus dadi ora pas ronada. Merga kadang kala ana sing rusak organ tubuhe. Oh, pita suara terlalu ngeden tok. Kuwi terus engko pita suara ki apa jenenge iki apa meradang apa piye terus dadi beda. Oh. Ana laire di apa jenenge? Disuweki jenenge apa? Disesar. Kuwi ana ora pengaruh. Lho, dibius ki ya pengaruh. Bius lho disesar ki padake. Bius ki ya bahaya, kadang-kadang orban tubuhe ya ora. Kuwi dokter apa piye kok nerangke kaya ngono. Ayo ora aku ya mengira-ira kok. Merga Mbak Yumu kae ya ana wawan. Saploke nglairke sing kari dhewe disesar iki. Oh, ana organ tubuh sing pita suara. Ora uteke sing rada wah. Aduh engko kowe. Ra. Padake apa ora? Kuat lahir batine. Ayo ditutuke meneh ya. Kowe lah kok tutuke terus-terus. Mbok yo leren. Ora, iki sinden papat kudu nyanyi bareng ngadeg. Tinggo pungkasan. Heeh. Mergo iki rampunge lakon ming cendhek banget engko ndak ora. 3 jam ya, Tru? Iya. Apa kan prahmen? Rasah prahmen aneh-aneh ora. Uga ya diatur karo para pamirsa. Monggo ingkang kepareng ngersakaken wayang Climen tanggal tasih terbuka. Ya. Agustusan memperingati hari kemerdekaan. Ya, kudu semangat. Ya. Nanggap wayang Climen dinggo Agustusan. Ya iso. Ya. Pokoke ade siap ngaturake pasugatan. Ya. Bener ngono to, Gong? Iya mbangane. Nganggur, wayang Climen siap, wayang guyon siap. Ya, dijamin ngakak 2 jam. Weh. Asli kuwi wis. Yo, sinden papat jumeneng ya, mangga gek diaturake apa ta apa men gayang ya. Sinden papat jumeneng. Madha Kang Senan tuku silet. Mbak. Aku nek ora gol ora apik. Gareng cangkeme. Ben salahe malah do cekikian ora. Iya. Ayo. Ayo sing jeneng wong wedok ya anggere wulune kelek tukul sithik. Waduh, mengko aku nek nganggo
nganggo tank top ndak ketok kotor serik. Sing kene serik. Nganggone wulune sikil tukul sithik wae langsung dikai embody terus serat. Bahaya. Yo diaturake nembang apa? Piyai papat sing gayeng. Rembugan sik ora masalah. Apa? Tembang kangen, Pak. Hah? Tembang kangen. Tembang kangen bawani sik. Oh, men karo ndawake wektu bawani sik. Urut, ya. Seka Tatin, ya. Mangulan, heeh. Sane nggih, Pak. Poso Rebo. Ya. Maksudnya dodok kan jenenge lho, dodok. Oh ya. Nek. Kok malah jejer. Ya. Aja. Ora. Terus? Kula, Pak. Iya dientekke kok. Komeng aja turu sore kaki. Terus badannya tidak tidur. Nek gentosan ngene lho maksudnya. Turu komeng kaki tok. Ndasnya enggak tidur. Iki mau pindho gong nek Tatin aja terus kaki ana dina ngajak iki wis rong pot to. Oh. Pisan-pisan wae. Heeh wae. Elisa. Nyangking bokor. Nyangking bokor kencanane Dawake lagu Roma Irama apik. Lho, iki apa meneh? Nyangking bokor kencanane mari bergoyang, mari bergoyang. Mari bergoyang, mari bergoyang. Mari bergoyang, mari bergoyang. Tekek lho rek ndase nang. Wela wangkal. Iya. Entenono engko nek rampung. Wong tekek kok jauh omong-omongan ora. Kaya nantang e. Ayo terus e. Isine apa? Ya, ternyata ye. Yo. Tongota Ya, pindah. Sandang kelawan pangan. Nah, pas iki suarane Ronaldo, aja nganti mener. Ya. Uncal kengetan. Ya. Kula meleh. Iya. Aku telu berarti.
Wis. Tak hitungke kok. Iya. Ya iku bagian nipun Wong melek wong melek sabarna rimo Hop Ika tanggung tuh Pak iya. Ayo toh Citik banget. Oke wis Hop TV Kok orik Pak ngene iki adil rak rampung Suritinan nang pasir